akbar. Londi. Onde bojo akbar. Durung. Londi. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, wis sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sik, Ndang, cepet. Ya, latihan sik. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victornya ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Bareng mau dijaipong tipis-tipis ya. Yo. Yuk. Ya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing. Lah, nyenengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu itu. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi tak
Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom, nggo terakhir. Ya. Duit rong tembang wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembrengmu ta wi. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Iki gak diapa-apa nih to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Victor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Ben sip. Ngadeg kok Tor. Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike anyar. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Elah. Loro tenan iki suwe rapet. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya, sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak penak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Temen-temen ae iki. Ayo. Sabar to kok sing aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun lelagon kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah, Iki Hafid. oh Mas Hafid nggih. Tingkatku. Nggih. Ya, Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur nuwun Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik ninggal katresnan. Oke. Aku pengen Dik Niken Banyuwanginan. Wah, oke siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah. Bajan. Ya. Siapit wong loro. Jangan. Wah, sitok gede sitok. Cilik. Lo. Nah, putrane Pak Wantut sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Kae, yuk monggo. Yuk, langsung ya. J. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor.
dadah iki ya wis